Aku njaluk ngapura, Bagong. Ngapura, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura, Bagong. Ngapura, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane. Ayo bali. Katentreman ana ing papan kene ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura, Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nya. Aneh-aneh, aneh-aneh ya. Kowe, kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki arep ngrampungi piye coba? Ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andenge iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Iki mesti akeh sing do tekan kene, aja kuwatir. Tenan. Ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepamu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhotke. Aja kuwatir. He, sapa sing ning jero taman negara iki? Wah, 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 dalah. Lho, kok sik? Lah iki ra iki iki Bagong lho iki. Nggih. Wah, dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho, kowe ora edan kowe? Hmm? Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap, mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wismamu kono. Bali, bali ning omahmu kowe aja gawe geger negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah ndasmu kowe. Terus pundi ya Mas tobat kula ajre. Kowe lunga lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis taken dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tak ombe ya cah gleleng gaweane bojo. Ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yai Ratu Banowati, ngebang Yai Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Ngastina. Kowe ngorek-orek pasuran Kyai Prabu Duryudana ora bakal ilang selawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentolo karo kowe. Sik to, Mas. Aku ya dinae wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak apake? Bisu. Kowe gelem po? Ana Baladewa kok. Pecah. Siji pitu. Mudar. Nah, muni siji pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning waton ana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepane Baladewa. Grethek Nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempoh kowe. Aduh, mati aku. Aduh. Waduh, mati aku iki. Iki dayane apa iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok ya sing apik nek omong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diogreh-ogreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nang ndi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Ha lunga karo ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong, Bagong ora edan. Bagong, Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono kowe. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing gile mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggung jawab. Bagong, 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 please Bagong. Bagong, Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aja lunga aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora, ora. Tenan, tenan. Sumpah, sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip, sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora, ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke. Aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora mung sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya, ya wis aku nek nganti ngantemi kowe, nganti nibani nenggala karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wah, lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap dadi, ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan, ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padhake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Wis lunga. Ora lunga? Iya, iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok njur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon ngandhuki aku. Senenge aja-aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Ayo ayo. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget aku. Yo, kowe aja pamer. Kowe aja ngleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Mboten ngraita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula kang saka kuwi karo aku wis ora bakal pigir ringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk. Inggih kersanipun godhogno wedang. Badhe kangge menapa? Siram. Obat-obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik, asik. Nek aku dembenke kepanasen nih. Pol tak panaske tak nggo nggrujug sirah nglothok ndasku. Obat-obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa ora ngerti. Monggo kula dherekaken dhahar menapa-menapa. Ya, martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa. Santai, pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep i siap. Inggih ngestakaken dawuh. Ya mlebu mburi. Monggo monggo kula dherekaken. Ayo gandeng. Nggih. Anakku ledo gegojekan. Biasane sok rondo sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa le gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jare mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong. Eneng apa to, Le? Embuh, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ha ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku ki sakinah mawaddah warahmah. Waduh, gayane ora. Rukun aku karo mantumu. Apa duwe perkara karo tangga teparo? Ora, aku ki wong sregep. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi ki untuku pidhil, Pak. Untune copot. Heeh. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana, mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tulung Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk menclak. Sembrana. Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Kene iki anake cilik-cilik padake ra. Ora usah to gagas. Wis. Sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbah pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak, rekane ngrajang lombok ya keperang. Keperang. Drijine kena lading. Rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah, jan kok kaya wong kok kelara-lara ta aku. Rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah. Awi jenenge ora kesanja mbaya, pancen kowe iki bladhok. Nggone anake barang dipangan. Embuh mer aku wis rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng dijak goro-goro mau jane aku arep izin. Mbuh, goro-goro kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis rasa to gagas tole wis. Nek ngono kowe rasah nendi-nendi. Nek upama iki aku sowan ning Amarta kowe neng ngomah wae nek atimu ora jenjem, atimu ora kepenak no. Bagong. Miyat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar. Ong tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ing katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kagiat sanghyanging para Panakawan wae. Semare koden prayetna semuriris om om ae den prayitna semure resika balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi ing le ngombange ora nganggo aturan mer aku ndemong lho iki. Iya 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 aja kuwatir. Semari waton nyelekop ora ora ngambah telu barang ngambah telu binon bingung kok binon anggere salah titenono medhun tak kampleng iwonongen. Wah wis arep arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa. Iki sing demung ndara kembar lho, Tru. Nekula karo nekuli. Iya. Iya iya wis aja kuwatir ora. Ora obo sasahe lho, Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu wopek sih manyura. Ah tratapan aku. Wis tuku ki wong cah pinter kok. Paketan wae lho iki, Mar. Heeh. Kakang Semar. Wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala. Bekti kula Ndara nala garing tak tampa. Bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa. Kok nala garing kabeh? Ayo sing ketok aku ayo. Ora-orane padake. Bekti kula Ndara Bagong tak tampa. Enten apa rawuh-rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene. Enten apa Ndara? Wih, ngandel ora? Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Kapok ora kowe. Senengane kok nek kleru rasane lho, Mir. Ora, ora. Enten apa, Gus? Gagang Semar. Kula aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora. Tandha-tandha iki. Lah aku sedih iki, Truk. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndhedhe. Ndara Janaka ku ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, Dalem Bapak, ndarahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. Nggih ngestakaken, Jan. Mikunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing Bagong, Nun, kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara Sadurunge gara-gara dandan dandan cara Bagong. Gong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal nggih mung gara-gara niki. Bagong. Nun, nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggebang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh, iki terus sing marai aku sedih. Ora Gong, kowe kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho kowe. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggebang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas nggo ngembleki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggebang Ndara Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mengkari kompor tok. Nggebang Ndara Banowati niku terus paitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Piye? Kurang seru kok kowe. Oke, oke, oke. Lah sing siji sing seru ki mung ngintil apa piye, Gong? Ora ora apal-apal ora. Sik terus sik aja bahas aku nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun, mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sak penake, Dik. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, arep jajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngene ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya, iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sak penake dhewe ora. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung, longgo warung. Ngosenane kok nek nang warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora ngleceh sak penake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusaka ngene iki nganti aku disuduk mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Punakawan malah mlayu ora weni mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singitake gedhamu ingkang murang tata Bagong. Truk, nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. Kleru. No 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 penak wae. Engko nek diseseki dadang ngono lagi keras. Ning iramane rasah tambah. Nek ni ni no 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 tak dadang nek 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 ngono. Wah. Rambute gondrong kok susuh emprit. Langgo mikir ora. Konjur apa-apa arep dioyo aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Ah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke. Yo. Wis jan. Ngandel ora wis iki numusi laku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Anjuk aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kono Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong ki pateni tenan wis ora iso dindake tenan. Ha cipate Ndara cipate Ndara Janaka mangan kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Iki mumpung ana tulisane apa iki? Telaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplah-kimplah kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka, sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon paing Jumadilawal, Jumadilakir. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecang iki ora ngerti. Mbethang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggih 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 ngono ki jenenge mbethang. Aku ya iso nek gaya dadah. Renang ki paling tak senengi gaya dadah kok. Anggere wis cek ngono. Meng kari sikile ngene-ngene wis wis beres cetha kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangane kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diapara. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketoke nggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau, rasamu sareh, rasamu sabar. Nanging bareng weruh Bagong lah kok mubal babaling kanepsunmu. Wekasan kowe ngliga pusaka. Bagong mbok agar-agar tok pateni tumuli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ingkang gedene semene. Arjuna wonten paring dawuh. Aku rak wis matur karo Siadi to, aku wis kandha karo sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha nindakno swiji-wiji ingkang datan tilaring pametung. Nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok percaya. Koko Prabu sampun cetha Bagong wantun angewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to? Ayo, tak anti niti priksa Ngastina. Mekaten. Iya, kula dherekaken Koko Prabu. Iki sing jeneng cenanangan. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Pengen nabuh terus ya sok gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang betang ki ngene iki. Ora iso klelep. Ya piye gleleng to aku. Nah, pokoke anggere slamet saka Ndara Janaka, wis bangane aku engko nang pinggir telaga dinyunyuk pusaka nyus. Edan akeh wong mancing. Do bayar ora kae kok do seneng. Wah, aku nek nganti kena pancing tenan ditenono. Takon ngijoli legane atiku wis men. Arep resak-resak suwe-suwene aku nang tengahing telaga kene. Ucap kacarita Ki Lurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segara Anakan. Nalika semanten datan ngertos sangkan parane. Kaya sinedhot ponang toya wonten saklebeting toya ya dasaring bengawan. Kejawi nalika semanten sejati kang pranyata amung sinaut Sang Hyang Baruna manjing gisiking bengawan. Weh weh weh. Oh. Seno Semubang Bangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sagatar om kene dongane kung lir wuwu sing tine panca bapatoking ayamono om bapatoking ayamono om om. Kowe iki wong dhuwur akeh umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengongok. Ung pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungsa, ngerti ya? Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahing Ubathara. Ana ing asipat menungsa, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat Seburantaya, lan uga ana ing asipat wujuding satu wujud naga kaya ulun. Wah, nggih nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Lho. Kok malah takon Bambang Tawes? Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk-esuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong, wonten dawuh. Ngerti ya? Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok plereting kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku iso rabi kali bojo kula mergo bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki elek-eleke menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godha kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lelakone. Lan ngerti ya, ana titahing Ubathara ingkang mimba kelawan jeneng kita sarta angewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niki kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentasa saka ing bengawan gedhe iki ana ing jagat. Mengko ana ratu ingkang bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungana kita bisa adu arep kelawan Bagong ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya, Bagong. Pamedare Jaka Lodhang pranyata sasmita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti mardikeng gesang rahayu yuwana tanes kala Tan mingerke plating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat. Goncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Bagong. Kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sawijining brahmana saka negara sabrang. Kula? Iya Bagong. Wah wis bagus napa elek? Tetep elek. Oh, wis ora ana wawane babar blas. Kita nganggo jeneng utawa peparab Begawan Gada Githik. Gada Kirik? Gada Githik. Oh, Githik. Iya. Kita munggah ana ing jagat. Kita mapan ana ing dedaratan. Mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung lan jeneng kita, tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Non ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit pukulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Goncang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Rama Rama. Sobat, Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake ora paham e, Dul. Wis rampung le kala tija kok isih ngeng ngeng mangowo pekse manyura wancine. Inggih. Koko Prabu bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngaturaken sembah tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Bu, kok kados mekaten lampahanipun panjenengan mentala ngrujit dhateng manah kula. Ayo ora ora goreh. Arepa bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati karo aku lho. Sampun kuwatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka. Asik. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuhmu apa Raden Janaka? Ora pati nduga mono. Menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku. Apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kok sik. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Iki Prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe nggarwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati yen iso nglangkai kuwandane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Duh, kowe lah dalah. Ya jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane? Ora pati nduga mono. Sak kecap bae lah kon jalari adhiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Piye? Aja kok Janaka. Lampuwe tak pateni kowe mati kok. Komeng Janaka. Anggere tak cekleke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki iki ya. Iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo lima barang ki mau? Koko Prabu, menawi mboten saking paduka tartemtu kula mboten saged gesang. Tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi uni. Koko Prabu, kula kewirangan menawi kados mekaten. Jebul wonten Bagong sanes ingkang wantun angge bang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis to, kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendhita kok turut dalan mangan. Kowe lah mesok konangan wis tak tutupi kendang jaipong e mesok konangan. Pendhita kok turut dalan gayemi wae. Ayo nggo kesehatan di sini. Iki sapa? Pendhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane ya ing kono papan dinengku. Aku begawan Gada Githik. Wah. Gada Githik, Gada Githik. Kowe sapa, Prabu Kresna? Iya ta. Wis ngerti. Oh, wis, kowe terkenal kowe iki. Kok sing ngejak selfie. Hebat. Pendhita kok lucune kaya ngene iki apa biyen tilas dagelan apa ya? Wes cenenengan ora. Ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho. Dipun tumbaske mawon kok ora. Lho lah Janakane ya atos ngono. Ngono. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasah do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Rasah do heeh. Apa bekan godhog iki? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyuwun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ora jamak-jamak nek kowe iso mateni, kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan? Iya. Aku dipijeti. Lho lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena, ora kena. Kowe njaluk brana picis, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to, aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngewat Dewi Banowati, Bagong sing nang Ngastina kae paten ana. Bagong nang Ngastina ene to? Ana. Setan alas temenanan. Menawi suwantenipun kula mboten pangling. Menapa inggih Koko Prabu? Lah iya, lah mbuh aku le nyolong sandangan ki nendi menungso kae. Kok iso dadi kaya ngono lho. Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Mbok menawi bekas Bagor Brand sajake. Ayo coba ditonton ya, kula dherekaken. Udus. Sopo e? Rasa sopa sapa? Iki menungsane sing ngisroh uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asem iki, aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem kok. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawur gawan ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha. Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane, terane. Bondo tanganmu krincong sikilmu, lempoh kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh, beh, beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora. Ora modar. Wah, padha guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe. Ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Gopo watek aji kowe. Bekas pemain ketoprak kok ya iso salto mundur barang. Sik, iki aku kok ngedep kaca. Kaca tendhik kok piye? Ora ngawur kowe sak karepe dhewe ora. Iki Bagong iki, iki Bagong. Rumangsamu sak penake dhewe. Iki sing Bagong, iki sing Bagong, iki sing Bagong. Ah, ra apa to? Lah ra apa to? Bagong? Nun. Wih, loro kabeh Janaka. Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane wae padha. Panakawan Bagong. Nong. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh, aneh-aneh ya. Kowe, kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training kae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu. Niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andenge iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Wong andeng-andeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Ngandel ora? Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Wah, ngono. Ah. Wah. Jaramaya iki. Inggih sinuwun. Perjineman dandang mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados Panakawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Panakawan bari dipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Panakawan sampun pejah dados panganing baju barat. Larak-larak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong. Ngapura, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakan. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Bethari Durga. Omongo nek ora kelakon penjakane bali. Aja ganggu gawe katentreman ana ing papan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e. Iya, nya. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Ah. Prabu, kula nyuwun pangapunten. Menika wau kula kenging menapa kok Prabu? Lah, rak tenan to. Merga daya kemandene Bagong sing kedadean saka perjineman mau, wekasan iso dadi malik paningaling Nyai Ratu Banowati. Panjenengan boten kenging menapa-menapa sakmenika kondur wonten negari Ngastina, sowan ngersanipun ingkang Raka lelados sak tataning garwa lelados dhateng piyantun kakung. Ngestakaken dawuh sampun damel gela. Ngestakaken dawuh Prabu. Sareng kula pikir-pikir sedaya menika jebul mungkin Arya lelampahan. Sampun ngantos sampean mangke